nek tengah jengon niku rasane niku ngene lho. Nggih, seneng mah. Seneng lek. Terus kembali di mana Mas? Panah. Hancur. Terima kasih sudah klik video ini. Jangan lupa subscribe, akan selalu ada informasi terbaru dari dunia perherekan. Buat teman-teman semuanya yang ingin direview motornya dan dimasukkan ke YouTube, langsung saja bisa komen di video ini. Free, gratis, tanpa biaya apapun. Yuk, maju bareng-bareng yuk. Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good. Fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts. I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off or get lost. I'ma stay loud, stay proud. Never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth. Can't put me down, I'll be getting loud. You can have it doused, not what I'm about. Have your f***ing loud, it be raining now. I keep making sound, go another round. I'm legend bound, can't stop me now. You won't wanna f*** with me. A slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. Just tell me that. Halo, assalamualaikum guys. Iki aku dikasih kesempatan karo Mas Leo gawe nge-review sepeda iki sing viral nang HK iki. Wingi mari ngelibas kereta iki. Iki langsung ngambek joki iki guys. Iki ambek Mas sapa iki, Mas? Sarli. Niku jeneng asli iki, Pak. Jeneng asli Pak pribadi. Oh. Iya, iya, iya. Langsung takok titik-titik, Mas, ya. Iya. Iki Megapro niki mboten enten nami nih, Mas, sepeda iki, Mas. Mboten benyung kate dijenengno Gadis Wisma Merare. Kata oleh, Mas. Berarti mboten enten ya? Mboten. Oh, nggih. Iki mbahas bodine titik ambek spek titik, Mas, ya. Nggih. Iki gawe wong-wong cek gak penasaran mana. Langsung teko ngarep ae, Mas. Iki ngarep iki ndamel kaki-kaki nopo niki, Mas? Pelek nopo ini ngajeng niki? Pelek biasa, Mas. Yoko, pelek Yoko. Nggih, Mas. Terus sok depan niki ndamel AS26 ya? Nggih, ndamel AS26. Ndamel ki ambek niki, Mas? Nggih, ndamel ki ambek. Oh, nggih. Terus setir, Mas, namun apa stang ini, Mas? Stang namel nopo ini are-are, Mas, are-are. Oke, Mas. Terus body niki niku nggih ya, mboten ngerubang ya. Mboten. Cuma nggih dikeprasi ngoten nggih, diketoki mawon. Oh, nggih. Terus lanjut joke niki di pol lagi, Mas, tipisnya, Mas. Pol iki. Kata dike pencet ta cewek iki di pol aja. Terus shock iki, Mas, pengen ngene ndamel shock e nih gua. No, beda bebek iki, Mas. Nggih. Ndamel beda bebek shock e. Nggih. Meni short titik teng Army nih, Mas. Army nopo nih? Army Jupiter, Mas. Army Jupiter. Army Jupiter. Ngakal berarti, Mas? Nggih. Kuat tapi, Mas? Nggih, kuat. Tapi luwe dawa, Mas. Oh, luwe Mega Pro. Dawa niki? Nggih, tasih dawa Jupiter. Oh, nggih. Terus nih, Mas, underbone niku ndamel nopo nih? Underpuning dame nopo ini? Speeder tulisannya kayak toh. Oh, nggih. Terus niki, Mas, kaki-kaki belakang niki ndamel tromol nopo niki? Ndamel tromol King, Mas. Nggih. King.
Peleknya sami ya kali ngajeng ya. Sami. Terus niku bahane niku namel napa niku? Bahane namel Midas, Mas. Oh. Baik ganti ya. Ye, terus tengah iki, Mas. Tengah iki kok kerdusan ngene iki teko bae, Mas. Teko bae dukune wae ya, dicoplak. Tapi aman gak? Masih akhirnya sih? Iya, aman. Aman. Betul nih, CK merbunak kartu. Iya. Niki bahas spek didik, Mas. Iya. Niki namel karbon apa, Mas? Namel karbon pintu nih, Mas. Ini tulisannya? Mbak, ini. Mereka ini. Yang biasa, Mas. Iya, 3-4 ya? 3-4 atau 3-5? 3-4? Iya, terus umumnya mau, ini langka kali piston ini, Mas? Lek, ini ku langka 70, lek piston ini, piston 71, Mas. Oh, iya. Terus, ini Mas kenal poten nih gini, namel nopo nih Mas. Terus, gini, niki, nih Mas kan shower nih ya, nengari peni ya, tunggu video gue lo kewata. Niku nek herek, simpen rasa nopo sih Mas. Gini, seru Mas. Seru ya. Gini, seru lek, namel dunia ya larek mantan nih, dunia palap ya larek. Nek pengen nek kecap jare nek. Iya nek tengah dengan ngoten niku rasane niku ngene lho. Nggih, seneng Mas. Seneng lek tengah ajeng nemale lek pas waya start kari maru nyalep wonten niku. Nggih. Sawen nang. Tapi lek kesalep waduh. Baleni mana? Terus kembali mana Mas? Panas. Nggih. Kulo nek ningali pani nek nyalip ambek mumbul arek. Ngantang-ngantang ngono. Lah adem kepepet. Nggih. Mumbul ya, Mas. Cikirani cek sampe kadang-kadang enten narareku. Nggih yo cek samping nggih arek. Nggih sing metok-metok ngoten lho. Nggih. Padha njogo iki. Asine wedi, tapi pas kulo koyo ngoten ben niku enten di petok mau defet maronan pelajaran tahu belum aja betul boleh terakhir mencar tahu ini boleh ayam ini sih nggak yang tengah kan singgul lo bunga-bunga ayu-ayu nanti sebelah gue lo nih gue anu kalian nutup masih tuh udah gak kenali cuma kan penikmat kan kaya aja mas ya nutup-nutup gitu pun matur suwun Mas Erlim ya. Atas waktunya pun semoga kedepannya semakin sukses. Siap. Moga-moga mesine ndang mari gamburi yo. Mati bae. Hancur. Oke guys, iki mang ngobrol didi karo Mas Erlim. Wis gawe sing kurang jelas, kurang paham langsung komen ae. Engko langsung tak jabrino Mas Erlim. Buat yang belum subscribe jangan lupa subscribe biar lebih semangat lagi upload video setiap hari. Oke. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oke.